isik sitok. Nek jenengan terlanjur ngerasani. Biasane sing sok ngerasani metani eleke wong liya iku lanang apa wedok, Pak? Lanang apa wedok? Nek enek wong lanang kok senengane metani eleke wong liya, senengane ngerasani ketoke lanang tapi lambene lambe. Lek terlanjur nglampahi maksiat, terlanjur nglakoni dosa, terlanjur nglakoni perkawis ing boten apik, ndang cepet-cepet maca napa, Bu? Pinter maca astagfirullahalazim. Gek ngrasani nyacat metani elek ing liyan iku terus terang mawon dosa hakul adami, termasuk dosa gede lho, Bu. Mulane cepet-cepet ndang maca napa istighfar niku wau. Nggih, Bu, nggih. Kanjeng Nabi dawuh laisal kabair ma'al istighfar walaisa shoghair ma'al istimror. Gek enek critane dosa iku panggah gedhe nek kapan dilunturne kalian maca istighfar. Tapi ya tekan atine, ngono lho. Tekan atine. Aja mik lambine tok maca istighfar tapi atine kepengin baleni neh. Ku jenenge tobat sambel kapok lombok. Nek perlu kawet sak niki kengken ngulinakne maca istighfar, dosa-dosa kula panjenengan sing gedhe utawa sing cilik muga-muga cepet luntur. Allahumma amin. Purun jenengan kula jak maca istighfar. Astaghfirullah, tangani Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Minal khotoya. Para dulur-dulur sedaya, ageng alit enem lan tua, mumpung seurep onok ngalam dunya, aja waleh nyuwun ngapura. Monggo astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Minal khotoya. Wong urip bakal mati, sugih lan miskin iku wis mesti. Bondo dunyane kabeh keri, kejobo amal ingkang suci suci. Monggo astagfirullah. Astagfirullah minal khotoya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Minal khotoya. Sangune mati telu akeh, nomor siji amal jariyah, nomor loro ngilmu amali, nomor teludungane keluargane. Monggo astagfirullah Rabbal baraya.
astaghfirullah minal khotoya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya, minal khotoya. Nok dunyo iku gak suwe koyok wong lungo sing mampir ngombe, ono akhirat sak lawas lawase. Mulak nomong go nambahi sangune, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya, minal khotoya. Nok kubur akeh wong nelongso saking larane nampani siksa, ono selambur kakean dosa, cik durung tobat ajali teko, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya, minal khotoya. Nok kubur akeh wong jerit sebab awake padha kecepit, diobong ambune sangit sebab nggih slambur sugih tapi medit, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya, minal khotoya. Nok kubur akeh wong nangis kenek siksa ka uwes uwes, ana dunyane imane tipis padha maksiat nuruti iblis, astaghfirullah astaghfirullah minal khotoya, minal khotoya. No akhirat akeh wong sambat dikepui malaikat, ana dunyane seneng maksiat, umure wis tuwek cik durung tobat, astaghfirullah baraya, astaghfirullah minal khotoya, astaghfirullah
astaghfirullah rabbabaraya astaghfirullah minal khotoya muslimin wal muslimat. Monggo kita enggal bertaubat pados tambahan ilmu manfaat supaya selamat dunyo akhirat. Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya minal khotoya. Pak Bu,